Saos sing nglomoh abang brengangang. Apa iku? Iya ya, Cak. Iki chicken mini sing tak goreng terus tak kei saos ekstra pedas. Iki chickennya digoreng sik ya, Cak. Jenenge chicken mini, dadi gorenge chickene cik cilik. Ngeniku leh kuadol mok rego 1000-an. Wis pirang-pirang puluh dina ora tau dodol, iki buka warung gawe chicken mini. Bocah cilik-cilik wis akeh sing kangen karo jajanan sing biasane tak dol iki, Cak. Anake nganti cangkeme blangkemen, ora tau mangan jajan, ngene iki digorengno ibuke ngene iki walah senenge pol. Chicken minine wis mateng, langsung dientas. Mumpung isih anget-anget, langsung didokok ning wadah hae. Iki engko iso dikei bumbu tabur. Tapi nek aku iki ape tak kei saos ekstra pedas. Bar dikei saos ekstra pedas, iki langsung wae wadahe ditutup, bar ngono terus dikocok. Dadi kaya ayam kocak niku lho, Cah, jarene. Langsung ae dibuka tutupe, walah, merah merona. Ngene iki rak ya cocok gawe cemilan utawa gawe lawuh mangan. Iye, kowe aja ngiler lho ya. Nek tak bumbu kaya ngene, seporsi 5000 isi 4. Iki cemilan enak wareg dan nikmat. Sadurunge didol, bakule wajib incip-incip sik ya, Cah. Lho ya, pedese krasa. Enak era karuan lho, Cah. Ide jualan murah meriah, cocok gawe cemilan utawa gawe lawuh mangan.